Dalem ingkang sampun tumuju mapan wonten ing Simangandi. Ingkang sepisan pandonga sareng-sareng mugi punapa ingkang dados niat pekeniro sedaya tansah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun ing samangke anggenipun nampi berkat wirujengan Labuhan Hajad Dalem puniki manggih nampi wonten ing gapura Sri Mangandi. Sak sampunipun nampi mboten ateges ngusir supados Raden manggih sak sampunipun nampi teras mandhap. Mbok menawi wonten ngandhap mboten wonten marka upper garden balik kanan yang langsung teras kemawon. Mugi ing samangke anggenipun nampi berkat punika sageta tertib dan ing pangajap berkat punika dadosaken barokah lan berkahipun. Amin.